akeh ratu wis ora gagas marang nasibe wong cilik semono uga wong cilik wis ora gelem ndongake isane mung maido karo nyacat marang panguwasa ngono yen antarane pimpinan lan sing dipimpin atine wis ora gathuk lan ora mathuk nganti kapan wae negara mau tetep kisruh ora bakal iso tentrem iya mula ratu lan kawula ki kudu rukun pengarep karo sing ngisoran kudu rukun dene bisane rukun diwiwiti saka gedhekake rasa katresnan dene katresnan sing sejati kuwi mapan ana ing pandonga ingkang tulus doa yang sangat tulus lan donga sing apik kuwi ora mung ndongake karo awake dhewe nanging ya kudu ndongakake karo wong liya yen pimpinane ndongakake karo kawulane gelem kosok baline kawulane ya gelem ndongakake marang pimpinane supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan amanah anggone nata marang negara iki mengko bakal mawujud kasantosan sing ampuh tanpa beda kaya warga masyarakat ing kecubung kene ngono kuwi temenanan nduk luar biasa manggone ya ning lapangan nggone ya jembar tur mirsani wayang kaya nonton bal-balan mergo mburi enek tribune iya ngono ya dadi saya mburi iki saya dhuwur ngono kuwi dadi lek mirsani wayang bener-bener ora kelilingan sapa-sapa iya bener mak bener panitiane juga sangat tanggung jawab grapyak semanak wah temenanan apa meneh juru ladi ling ladeni karo aku sak kanca sangat luar biasa iya apa meneh ya kuwi ketua panitiane ngerti magrib mau aku sak kanca wis teka ketua panitia langsung waduh Pak Dalang sampun rawuh monggo-monggo Pak Dalang pinarak mriki Pak Dalang kalih nuwun sewu Pak Dalang menika dipun rahapi dipun sambi dipun dahar ning aku malah bingung mergo tak sawang ning meja blas renek apa-apa ngono lho aja ngenyek lho ning bar kuwi hidangan banyu mili nduk pokoke diuja paribasan sak mbledose wetenge iya tur panganan enak kabeh ya Mak wah temenanan luar biasa mula wujute katresnan lan penghormatan dening warga masyarakat kecubung sing diparingake marang awake dhewe aku kelawan kuwi isane mung ndedonga isane mung nyuwun marang purbane Hyang Agung muga-muga piyayi kecubung wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman manggiya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki KST iya ngono pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah pinaringan kesehatan lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma ora akeh iki ana pengumuman utawa wara-wara masa telah ditemukan kontak atau kunci motor bagi yang merasa kehilangan harap menghubungi panitia matur suwon ayo monggo menghubungi panitia kemawon ingkang romaske calan kunci utawi kontak oh iya ngeh iki sowan komplit no mosok iki mosok terus sing ngopo to genah kaya komplit kaya ngene kaya Madangkara iki gamelan wayang wiwit wingi malah le teko kene iya ora mampir jaten wedi lek ora kopen kok no bablas kok Purwodadi terus rene iya kanca-kanca pengrawit jangkep ugi kadang-kadang waranggana cacahe ana 6 iya sing jaba dhewe kae Nyi Beke Trihastuti Retnawati made in saking Ngawi Jawa Timur Jawa Timur sesepuhe para waranggana yen cara condong raos ya bunga tirah ha iya nek pas elek ya ngatirin ha iya iya terima kasih Mbak Tuti ingkang angka kalih menika Mbak Wanda saka Ngawi sarjana seni wah sarjana angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen wonten isi Surakarta jurusan pedalangan mulang tembang karo karawitan elok tenan bojone sinten Pak
Oh, piye kene apa? Ngerti lek kowe titiane dalem. Ha iya ngono kuwi. Terus nglerek melih menika Mbak Dian Munasiroh, sarjana seni, magister seni. Ya, iki pimpinane para waranggana. Kabeh tunduk kok nduk saiki. Aja kok sinden aku melu tunduk. Ha iya ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu, sarjana seni asli saking Kediri. Yen Mbak Dian mau saka Madiun. Terus minangka pamungkasing Paseban sing bocahe pasuryane utawa wajahe kaya golek kencana kuwi ya kuwi Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah iya, ngono kuwi Tulungagung. Ya, Ya ripalungguhan iki ngaturake panglipur sawetara. Ya Pak, ya. Apa sih? Tak nyuwun karo Bu Kesi Rahayu ya Bu sing dikangeni karo piyayi sepuh kene kuwi lamun to sampeyan nembang Pangkur Semarangan. Oh iya. Ngono kuwi. Gandeng sing mirsani adoh semono Bu, men cetha men jelas. Ora kudu ngadeg, men rada maju kene lho. Ning ngarep kene lho. Ayo. Sing manut to karo aku. Ayo. Bareng saya tuwek saya kemayu ora angel ditata. Angel tak ijolne men. Ya aja kok ya. Ngono kuwi tak tambahi GLMAX lho. Sampun to Pak Dalang, kula tak lenggah teng mriki mawon. Pun ketawis kok bapak-bapak ibu-ibu. Pun ketawis Pak Bu. Sampun. Urung iki lho. Neng kene iki sing nanggapi piyayi semono kean iki urunane 300. Legur selawe sampean ra manut monggo semono kean. Ayo maju rada maju. Nah, gawe lega penggali kecubung lek warga masyarakat kene penggali lega atine marem mergo bar mirsani wayang otomatis le nyambut gawe saya sregep padang sing dadi pikirane lenggarap lemah garo luku anggene tetanen panene ya lancar akhirnya rezekine melimpah ruah kebak barokah engko 2 taun kas iso nanggap wayang melih Allahumma Amin. Oh ya ngono kuwi lho kaya ngono Nggih. ngadeg ta jumeneng ta kaya Kula? nggih no Kula niku isin sakniki ngadeg Pak Dalang. Allah Kula lek ngadeg teng panggung ngeten niki pun mboten kulino. Nek lek ngadeg ning jenengan tasik kulino. ngeh ayo Sebabnya niki lho. Napa? Ngapunten Bapak Ibu. Sebab saiki ki awakku kok saya lemu ngono lho, Pak. Apa mergo kakean mbok kompo apa piye ya? ora kaya ngono kuwi iki nuduhake lamun to penggali iki tentrem ayem adem ngono kuwi pikirane ora abot nadyan to kala mongso abot lak mesti dihibur karo Mbak Tutik to ayo ngono kuwi iya apa kaya apa Nggih. Dalam rangka bersih desa utawa sedekah bumi ya armatur apa kira-kira karo warga masyarakat mriki Ingkang sepisan tamtunipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Bapak Ibu. Dalu niki kula bojo kula lan kanca-kanca Krumadangkara sampun panjenengan percaya nglipur warga ageng masyarakat Kecubung ing tasyakuran bersih desa. Pramila kula matur nuwun lan nderek ndedonga mugi-mugi sedaya keluarga agung wonten ing Kecubung tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun paringi putra-putri ingkang soleh-solehah lan mbok menawi ingkang dados petani mugi-mugi tanduranipun panenipun langkung kathah. Amin. Ingkang dados guru mugi-mugi gajinipun enggal muda. Ingkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban meledos. Dungane apik men iki malah. Ini enten lagune lho Pak Dalang. Iya, ning aja sampeyan. Oh mboten. Mergo ning omah wis kulino bledos kowe iki. Meledos wis meledos papat kok. Iya. Kula nggih matur nuwun sanget niki wau nyuwun ngapunten. Dalu niki jan kula jan marem banget. Sebabe Niku teng pondokan kula wau lak ketemu ibu-ibu ingkang sami masak. Saestu niku daharane lawe niku enak-enak, sedaya niku remenan kula Bapak Ibu. Enten rendang, enten gule,
enten ayam napa niku jenenge? Ayam dilodo dibumboni ngene lho Pak, ayam panggang. Heeh. Beh enake aku sesuk digawane ya gelem. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu menawi keladuk ucapipun sinden Kesi merga sampun kondang bilih bojo kula menika sinden Surabadok. Ayo. Mergo anggere kon ngomong mending ngomone panganan tek nggumun aku. Matur nuwun karo Bu Lurah mau sing mandegani masak ana mburimu Bu Lurah. Saestu matur nuwun Bu Lurah sampun dipun masake sing enak-enak sangat. Dadi kula walaupun masih pertama kali didhawuhi nyinden wonten kecubung niki ning rasa kula niku saestu kados sampun dados keluarga besar ngeten lho wonten kecubung mriki. Nggih, sapa ngerti sok taun ngarep awake dhewe ditimbali meneh ya, Pak. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pripun? Mula liburan penggalih piyai kecubung nganti nyebawake ya kuwi pangkur Semarangan. Tenan dianti-anti mau karo Pak Sunandar karo Pak Setiaji kuwi mau kabeh ngenteni kangen kali jenengan kuwi. Nggih, Bapak. Siap to? Siap. Oke. Ning ngapunten lho nggih, merga kula sakniki niku sampun manak papat. Mengke lek swara kula nggih rada beda karo jaman sik prawan nggih nyuwun pangapunten Pak Dalang. Ya aja manak ndak kaya sapi Bu ora. Sampun nglairaken apa piye ngono apa medun mesin apa piye ngono kae ya. Nggih. Ora masalah sing dadi suarane. Ya. Nggih Bu. Mingkar mingkureng ang kara akarana kerenan marati Awas, konsentrasi penuh nyebut asmane Gusti, gedruk panggung ping 3, tarik napas yang panjang, mergo iki ngambah nada yang tinggi. Ayo, Ciro lu. Tarik napas. Terus Bu nyebut asmane terus iya iya terus iya alhamdulillah wis lair lanang malah kaya wong bayen ora ya Ning bener kok, Pak. napa Pancen anakmu sing pertama kae laire lanang kok, tenan. lah iya lanang terus warnane apik ayo mergo tak kirimi mic biyen ngeh ayo nggih coba para penonton tepuk tangan untuk Bu Kesi men tambah semangat. Wih, ya iya. Elok tenan. Anggere ditepuk aja mabur lho Bu, mabur. Boten, kula sing penting sesuk ayam panggange yo. Ndah, balik badokan neh bocah iki ora. Oh enak lho, Pak. Solo ndak enak iku. Ning Solo mae dhewe iki ra enek sing masakan kaya ayam panggang ning kono mau ning pondokan mau. Tenan iku. Nek aja ndermis ngono njur njaluk ngene ora pareng ngono ora. Guyon Pak, guyon. So kapan lek rene mampir ning kecubung ngono sing masak ngendi diparani ditumbas aja njaluk ngono kuwi. Iya. Iya sayang. Sayap. Sinoba sinuka
suaramu tek sik utuh ngene putramu wis pira to Bu Kesi? Alhamdulillah kalian jenengan sampun manak papat. Kalih kula. Nggih. Nggih. Kula melu mana? Ngoten. Mboten. Anak kula sampun sekawan. Oh, nggih. Sing barep gelar kae kelas pinten? Gelar kelas setunggal SMP. Terus Brahma kelas Kelas 6 SD. sing kembar rambu rangkung Kelas sekawan SD. iso jarake iso cedak-cedak ngono ya, Nduk. Ha iya. Mesti piyai kecubung ini do batin ku jane bayi apa mencret ngene. Ya bayi kok ora nggih. Ya Bu. Kang tumrap neng tanah agama agameng ngaji Matur sembah nuwun. Kalajengaken lelagon Mawar Kuning. Mawar Kuning adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Kecubung. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Kecubung indah dan harum menuju zaman keemasan. Allahumma amin. terima kasih sembah nuwun Bu Kesi. Mugi-mugi anggenipun jenengan nembang Mawar Kuning dados rena penggali para warga masyarakat Kecubung. Iya, ana nawala mak. Ana diwaca luwih dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula badhe nyuwun lelagon. Lagunipun Sambel Kemangi lan Gubuk Asmara. Nyuwun dipun bawani lan dipun tembangaken dening Mbak Winong Ceria. Wah, terkenal nong kowe teko kene iki lho jenengmu enek tenan lho. Iki. Ayo nggih. Iki Sambel Kemangi. Winong iki ratune sambel. Ayo. Terus saking Bapak Samari nyuwun lagu Podang Kuning, Kembang Rawe kalian Kutub Manggung. Wah iya. Nggih. Engko diaturake Kutub Manggung nggon gara-gara. Ngono kuwi. Luwih dhisik iki Winong sing dikersake ya, Nong. Slindro songo. Tukang tukung. Pokoke iki dipasrahi Mbak Tuti nggen sing gawat-gawat ya, Mam. Pancen makili Mbak Lia kok bengi iki dheweke ya. Wah tenan. Golek wayahe Puspanjana ya kudu dheke. Ya kula. Ayo. Selamat malam Mbak Winong Nawangse. Iya Pak, selamat malam. Sampeyan kudu bangga lho Mbak Winong. Kenapa Pak? Lho buktine piyai kene ngati nyebut asmane jenengan iki lho. Oh. Alhamdulillah. Mbak Winong Ceria ngono kuwi. Alhamdulillah berarti saya setidaknya anu ya Pak. Apa jenenge carry ning hati penonton. Carry gitu loh di hati penonton. Sing gampang carry apa-apa malah awakmu kuwi. Dicintai oleh penonton. Nah itu nggih, terima kasih. Bapak sinten wae Pak sing ngersakne. Apa yo iki mau sik. Malah Pak Mbah Rahiman utawi Rohiman ngene iki. Hah? Rajiman mambengi. Sinten Pak? Rohiman nggih. Pak Rohiman. Rohim iki pria dan wanita. Rohim adalah wanita, man ki pria. Oh, jadi ngoten. pria dan wanita, warga masyarakat Kecubung, laki-laki perempuan semua cinta kepada kamu. Masya Allah, terima kasih. Iya, golekne kata-kata kowe nganti kaya ngono kuwi. Terima kasih ya Pak. Aja kuwatir saya tak kene lagu apa ngono. Ayo. Nggih, terima kasih. Matur nuwun karo para warga masyarakat Kecubung, ayo. Nggih.
ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pami kagem sedaya masyarakat Kecubung. Nggih. Tuku kalung ning Besuki. Saged. Masyarakat Kecubung kathah rejeki. Amin. Nggih, mungkin ampun kathah rejeki ampun kesupen nanggep wayange ampun kalih taun sepindhah nggih, Pak. Lah kudune piye? Kudune. Kudune ben sasi, Pak. Ben sasi Mboten masamu. anu ya wis 1 tahun sekali. Nggih. Kabeh iki wis diatur karo panitia lan Nggih. panitia iki nderekake kersane para masyarakat kabeh. Oh, ngoten. 2 tahun pisan ora apa-apa, sing penting ajeg ngono terus. Nah, nggih ngoten Pak, nggih ampun gantos nggih Pak dalange. Ayo le promosikne pamane nganti kaya ngono. Nah, nggih Pak, kula iki suwayang lho kalengan iki. Iya to. Ngono ki tak sayang ya malah disayang laler. Ayo. Ning kasih ibu dikerubung laler kowe malah ora nggih. Ya iki lho dikersake iki lho gubuk asmara apa sambel kemangi? Sampeyan milih sing ndi? Anu Pak, saya tak sambil kemangi aja. Gubuk Asmara kan ratunya Gubuk Asmara kan Mbak Birgita. Mungkin ndak kula Susu ya, Dek, ya? nggih. Oh iya. Iya siap nggih. Ratu Gubuk Asmara Mbak Birgita nek ratune ninggal katresnani kula. Oh iya. Wis jenengno dhewe ngono. Ya. Mbak Tuti ratune itu kongkung. Iya karo rego. Anggo bawa ora nok manut aku. Lajeng mawon. Lajeng oh nggih, siap. Kersane cek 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 ngono. Oh iya iya cak kaya. Nggih. Biasa. Matur. Apik ndut, apik. Nadyan bocah rada lemu ning luwes le joget. Pancen wong wedok ki duwe kelebihan dhewe-dhewe kok, Nok. Ana sing dedeke ya lenjang-lenjang jaran teji ngene bareng joget malah kaya layangan pedhot. Ya. Ana sing gendruk kaya winong bareng joget luwes kewes kaya mengkene. Ya, sambil kemangi. Iki mau ya dipundhut kalian pepunden kula Bapak Tonari Rejamulya sing ngersakaken sambel kemangi kalian kejeng mereng. Wah, kijing miring. Kijing lagi ngangge kabeh ya nggih. Nggih. Ayo. Nggih, sampun kula aturaken sambel kemanginipun. Ya. Sae genti apa ki jenenge sing ngersakake gubuk asmara. Ya, ki ratune sik ditokke. Ayo. Ben marem ya. Mbak Birgita Ayu. Wah ya. Dari Kota Tahu Kediri. Sarjana seni. Ya. Men jumeneng nok. Ya. Tumpake prau. Wah ya kok prau. Anu sepur. Kuwi pelok lek prau ora ngene. Tumpake sepur coba kaya apa. Yuk pergi. Sik, Nduk. Bir udah lali iki. Nyelani dilut wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Dalang nyuwun lagu nemen kalian Tambaban. Tertanda Wakapolres ugi Bapak Kapolsek. Wah iya, iki tertandane Bapak Haji Hartono. Engko diaturake. Ya, lumayan piyai kene iki jan anu Bir. Nggih. Tenan piyai lomo. Lomo saestu Pak teng mriki Pak. Penontone kuatah, anteng ngeten iki jan nyenengke Pak. Nyenengke ya. Nyenengke sanget. Lah kira-kira yang sampean gandeng sarjana seni tur dituntut oleh zaman sinden ki ora mung pinter nembang gending ning uga berwawasan yang luas. Kira-kira menurut seorang Birgita makna dari bersih desa itu apa? Ayo. Pak ngono iki mbok ya latihan sik ngono lho Pak, ngomong aku mbok dadak ngene iki aku bingung. Latihan iso ki lumrah, zamane wis digital, serba cepat, tepat, akurat ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Oleh nganti akurat kok garisnya loro, dadi kuwi berarti. Dadi apa, Pak? Dadi. Iya kuwi ngono. Nggih, Kuwi iso. sakderenge menerjemahkan niku nggih Pak, kula tak salam-salam riyen nggih Pak. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Keselak, Pak. Untungmu ketatap mic ora ayo. Kowe mergo sok jahil karo mic lho, ngono kuwi oleh-oleh. Pak, Bu, pipisnya lancar nggih? Pertanyaanmu langsung kuwi iki piye to? Lho, sehat apa piye ngono lho? Lho tegese nek pipisnya lancar niku berarti sehat nggih to, Pak?
Ning paling ora ya dikon. Pripun, Pak? Sae nggih kabare? Siap nggih. Mak jujuk pipis lancar. Lah kula senengane njujuk kok, Pak. Oh, lah kuwi kurang romantis nek kaya ngono kuwi. Iya, heeh. Ya, ngono kuwi. Ayo, terus bersih desa gimana? Bersih desa adalah suatu kegiatan masyarakat atau kegiatan adat turun-temurun masyarakat mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas hasil panen serta mohon keselamatan sakit untuk seluruh masyarakat. Memohon sakit. Maksudnya untuk menghindarkan dari sakit ngoten lho, Pak. Oh iya, ngono kuwi. Mula sing jenenge berkata-kata iki mung kelangan sak kata ngono maknane wis beda. Ayo, gandeng ki sowan ning Kecubung. Aja kalah karo dagelan-dagelan ngen YouTube kae. Sampeyan kudu iso menjabarkan apa itu Kecubung. Kecubung, dusun Kecubung gitu, Pak. Kecubung. 3 suku kata. 3 suku kata. Ke. Kekompakan antar perangkat desa, tokoh masyarakat serta seluruh masyarakat dusun Kecubung dengan urunan uang sebesar 200.000 nggih to Pak? 300.000 kanthi nanggap wayang dalangipun Pak Cahya Kuntadi lan sidanipun yang cantik sendiri Mbak Birgita Ayu. Loh, sinden sakmene bane iki sing cantik dhewe iki ya Birgita Ayu. Nggih to Pak Bu? Lah Birgita Ayu. Oh iya ngangge ayune. Bener. Apik rajiman. Ayo. Oke. Terus kedua, cu. Mencu. Ayo. Cu tegese cukup mugi-mugi masyarakat tipun sedaya ten mriki kecukupan Pak. Unggul rezekine nggih to. Unggul kesehatane, unggul panene. Lan supaya ndadekake desane gemah ripah lo jinawi kata tentrem tur rahaja. Allahumma amin. Rabbal alamin. Apik. Kari terakhir bung. Ayo mudiar ki angel iki. Apa ya, Pak? Ayo. Bung. Anak pring kuwi. Ayo. Bungkam korupsi dan bungkam kejahatan di desa ini, Pak. Dengan cara apa, Pak? Dengan cara apa? Menegakkan hukum melalui Bapak Kapolsek ngono piye? Dengan cara saling menghormati antar sesama nggih to, Pak. Ya. Rukun antar sesama nggih to, Pak. Nggih. Kecubung. Kuwi mah wis kok rancang, paman iso memper. Tak tambahi kecubungi desane Gondang. Lek iso 150 ning kowe. Ayo. Tenan ye? Tenan. Gondang. Oh. Gon dari arti goncengan Pak. Tegese masyarakat niku goncengan, gotong royong sesarengan nggih to Pak. Guyo perukun nanggap wayang panjenengan nggih to yang berisi tontonan serta tuntunan. Wah, elok iki spontane apik bocah iki. Ayo. Dang, ayo. Dang. Iki karo mikir nganti pecah sirahe wi dangdenge. Ayo. Dangdut nggih ta Pak. Saka tembung dangdut, ten wayangan iki mboten ugi kok gendeng-gendeng, tapi wonten hiburan dangdut campur sari maksudnya lagone niki lho Pak. Iya. Ini 150 Pak. 150. Sik kelingan to kowe? Saya kelingan aku iki mau berspirit gen semangat ngono tok aku asine. Lho, tetapi jenengan pun janji 150. 150 nggih. 150 nggih Pak Bu nggih. Nggih. Dalamu malah akeh Pak ngono diwangi. Sinden iki bareng ero dhuwit iki malah berubah menjadi kotak amal lho Pak niki kembalian. Nek ora apa-apa gandeng aku janjinya 50 ya kowe. Nggih. Sawangan amplopmu sesuk isuk sudo 150 pisan ae. Amplope sing kak Ibu Kesi duduk jenengan. Oh iya jalure beda ya. Ayo. Aku ngeneng Pak Rohadi. Ayo ngono kuwi. Nggih, kula dereng perkenalan nggih to Pak. Betul. Derek pitepangan nggih Pak Bu, kula Birgita Ayu, aslinipun Kediri Jawa Timur. Sakniki status single dereng menikah. Wah. Sik umurmu pira saiki? OTW 24 tahun. 24 iki kudune tata-tata persiapan. Le dolan, le seneng-senengi disuda, ya toh?
supaya ndang entuk jodoh. Kira-kira yen sampeyan milih jodoh piyai kakung sing kok pilih wong sing sugih, wong sing ganteng, apa wong sing pinter? Nek kula nggih milih cowok, milih lelaki niku nggih, Pak. Sing pinter, Pak. Sing pinter. Jelas sing pinter, tepundi mawon niku milih sing pinter. Goblok kuwi kleru. Kok goblok to? Lah pinter oleh ora duwe dhuwit. Ya sampean tinggi pinter Pak. Sakniki contone Pak, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, kaya ngono lho Pak wong golek ilmu ki ben pinter iki kaya ngono. Saiki pamane sampean golek ilmu ning Cina. Numpak pesawat apa ora? Numpak pesawat, Pak. Perlu ngangge dhuwit apa ora? Ngangge duit. Lah iya duwite dhisik sing penting. Lah wis duwe dhuwit lagi entuk ilmu. Wong sekolah ngangge bayar SPP apa ora? Ngangge dalam SPP. Dadi lek kanggoku sing penting kuwi duwe dhuwit luwih dhisik, ngono kuwi. Perkara ilmu ku digoleki. Semua adalah guru. Ya ora iso Pak, pinter Pak Panggan. Contohnya tadi Pak, nuwun sewu Pak, DPR termuda kita, Mas Rizky nggih to. Mas Rizky nek mboten pinter nggih mboten dipilih dados DPRD lho Pak. Berarti sing pinter Pak Panggan. Lah ora, aku tetep sing sugih. Lah Pak Mas Rizky mbok pinter kaya apa lek ora ngedumi kaos karo dhuwit ning masyarakat ya ora dipilih, ora ngono kuwi. Nggih napa mboten Pak? Lah kuwi bal aku akeh tetepan kowe arep piye kowe. Lah sakniki Pak, contone sakniki, nek mboten pinter nggih to, mesti tidak bisa baca tulis. Napa nggih Pak Bu? Nggih to? Lah sakniki contone pesen ten restoran ngoten niku Pak, mesti nek ditulis. Jenengan pripun ngoten niku? Lah, kowe iki rasa bingung, sementing duwe dhuwit. Pamane aku ora iso maca, ora iso nulis. Gampang. Ora kudu ditulis, ngopo dadi ditulis? Heeh. Celuk ngono pelayane rene gambarne mesti mudeng dheke. Ngono. Digambar. Oh iya no. Lah sakniki Pak, contone nek pesen ayam bakar gambar pripun? Gampang ke panggangan ke digambar, dikai ayam ning ndure, kei kedul-kedul asap, wis ayam bakar, wis mudeng pelayane. Iso Pak wong iki. Piye? Wong sugih mesti pinter kok ya. Sik Pak, misale pesen iki Pak, wedang jeruk. Gampang gelas ya toh, dikei banyu sret bar kuwi sisih kei jeruk. Wis ngerti apa ki pelayan? Wedang jeruk. Dikekne siap langsung aman. Ngono kuwi. Gak panggah iso ya Pak dalang. Alah kowe karo aku. Senekno Pak, kita bedheki nah. Apa? Nek carane wedang kopi, piye Pak pesen kopi? Gampang lo gelas Angel, dipulas Pak, ireng Pak. krek krek krek. Dadine wedang kopi. Pelayan takoni ngerti apa? Wedang kopi gaweke aman. Ayo. Iso ya Pak dalange. Sakniki nek pesen kopi susu pripun jenengan iki Pak? Kopi susu Gampang no. pripun? Lek teh gitu. Gelas Teh, dicorek gelas. abang utawa kuning dadine teh. Teh. Wedang putih, pamane iku putih. gelas bening ngene wis ngerti wae wedang putih ngono. Nek wedang jeruk, jeruk gelas kei gambar jeruk wis dadi wedang jeruk. nek kopi susu Pak. Lah lek teh kuwi gambari kuning. Lho, nek kopi susu kok. Nek Kok setokan urutane kok wedang Oh, putih iya, sik, iya, bar wis, mangan ya. lak wedang putih Wedang sik. putih, Ya toh. heeh. Ben awake dhewe ora apa kuwi jenenge iki. Keseleken ngono kuwi gambar gelas putih genah engko pelayane ngerti wedang putih. Nggih. Ora pengen teh gambar kuning ya teh. Ngono Teh. kuwi. Gampang. Lah lek wedang kopi susu? Ha iki ya lek kopi angger Kopi. ireng gelase. Kuwi ngerti lek kopi. Lah susune Pak? Heh? Lah susune Gampang. pripun? Gelas mau lak digambar dicorek rupane ireng kabeh. Nah, kopi. Iki lak kopi to wis ah? Kopi. Heeh. Terus apa? Susu? Gampang. Terus sisi gelas iki digambari bunder nik. Dong mesti pelayane. Pokoke genah menawang sugih kowe to, arep muni piye arepe. Ya ora Pak, pinter ae Pak. Ya pinter. Ya wis nekat monggo. Kuwi ya pinter no. Pinter ngapusi wong lanang kowe iki. Iki pamundhute diaturake coba Birgita Ayu. Nggih. Ngersakake mau gubuk asmara. Engko Gubuk asmara. pamundhute Pak Kapolsek diaturake bareng-bareng ben gayeng tambal ban. Oke. Ya, nggih. Niku wau gubuk asmara saking Bapak sinten wau Pak? Kan tadi 2 permintaan gitu. Sambel kemangi karo gubuk asmara. Niku dari Sik endi mau? Dari Mbah Rohiman. Mbah Ayo, Rohiman. Oke, nggih. Terus yang satu lagi tadi ada Pak. Endi to? Ada tulisannya. Sik aku malah ora temu to. Iki podang kuning kembang rawe kutut manggung nggih kudu. Sitoke. Sambel kemangi, terus kijing miring, ora Berarti enek. Mbah Rahiman meng dene winong wis nembang sambel kemangi 50 berarti sing 50 kurang kula Pak nggih Pak. Wis entuk 150 iki. Lho, lah kan niku wau tembange dereng. Kowe iki jane sinden apa copet?
Urung nembang wis jual 50-50 ora. Ya berarti nek nembang nggih Pak Mbah Rohiman nggih, mengke sing 50 kula nggih Mbah Rohiman. Nggih. Mbah Rohimane wakeh lho ayo. Pokoknya sing bagus dhewe ya Mbah Rohiman. Iya. Saya mboten Pak Bu. Saya ketemu Pak. Ya wis gandeng sing ngelem sing mirsani sae nyawa 50.000. Ning anggere elek utawa ora apal utawa kleru tarik 200. Lah kok akeh ngono Pak? Wis pokoke ngono kuwi aturane manut pimpinan kuwi kuduan. Ayo. Yuk. Awon nggih Bapak Ibu nggih. Sae. Ya saya ketemu neh Pak berarti Pak. Wis ngene carane ngene aku bubruk dadi dalang. Wis. Arep tuku haiis malih ra sida iki malih. Wis. Niki yang gitu Pak niki nggih didum kalih yoga meleh panjenengan. Yo, mulek ya akhirnya. Mulak. Arep mobil. Malah jengek lho. Cengkok Pak, mau kan kon minir terus dibalikne meleh. Niku jenenge perkembangan cengkok. Ora lek ngono jenenge kemrampo. Malah ora miring ora jengek ngono kuwi. Lho, nah kan iki cengkok kasih bir kita, Pak. Ya terserah bir kita lah. Ya terserah awakmu berarti ya aku ora ngene dhuwit iki. Lho, ojo Iya, ngono to, no. Pak. Tak apik-apikne wis sing terakhir. Lah kowe apa? 100. Ngerti. 100 nggih Pak Bu nggih. Ngerti yang ngono ngedekne tutik selawe wis gelem. Wis. Bola kuwi Selawe ya ya iya. masyarakat Kecubung cinta bir kita, Pak. Wis ya tutik wis rampung selawe sak mijete pisan ayo. Nggo krim dhewe ayo. Yo diaturake gubuk asmara Mbak Birgita Ayu Kota Kediri. Yo. Awas.